L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Wes pirang-pirang tino, masyarakat podo kaget kanggo ono perkembangan sing ora apik songko Kementerian Finansien. Ake informasi ono ing masyarakat sing ora bener utawa sing ora ceto. Bapak Presiden Santoki nyuwun marang masyarakat kanggo maringi wektu kanggo pamriksanan tining Open Bar Ministeri supaya bisa maringi informasi kang luwih bener kanggo sebab opo. Ona dina Jumat tanggal 15 Juli sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki wis jumenengake kaca gov.sr iku kanggo warga negara kanggo sentral pun sing luwih apik tenan. Kaca gov.sr bakal online wiwit dina Senin tanggal 18 Juli tahun 2022 kanggo masyarakat. Pemerintah Suriname menggolek isaran kanggo pekoro penumpang kapal terbang dening Suriname Seluchtvaart Maatschappij SLM. Ono dinaning saiki, liburan songko Paramaribo tumeko Amsterdam dibatalake saiki wis padha nyupuk langkah supaya kapal terbang SLM bisa mabur maneh ono dina Rebo tanggal 20 Juli tahun 2022 dimiwiti maneh kanggo nggawa penumpang. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.